Ing sawijining kutha sing lagi rame-rame nyiapake pemilihan kepala daerah. Ana kanca akrab wiwit jaman kuliah. Arga, Bima, lan siji kanca sing dadi penengah, Rani. Nalika mbiyen padha kuliah, Arga lan Bima kerep bebarengan mudhun menyang lapangan. Dadi aktivis sing mbela rakyat cilik. Saben wengi padha rembugan ing warung kopi, nyimpi bab masa depan sing adil lan makmur. Rani sing luwih kalem biasane mung nyatet lan ngelingake yen perjuangan kudu nganggo cara sing bener. Nanging waktu nganti kahanan sawise lulus, Arga lan Bima padha mlebu jalur politik. Nanging beda partai, beda visi, beda kepentingan. Nalika pemilihan kepala daerah diwiwiti, kagete kabeh wong Arga lan Bima dadi calon sing adep-adepan. Awale loro kuwi padha ngajeni siji lan sijine. Nanging nalika masa kampanye diwiwiti, suasanane dadi panas. Tim sukses saka loro pihak padha nyebar kabar sing ora enak. Poster loro-lorone nempel ing saben sudut dalan, karo slogan-slogan sing saling sindir. Siji wengi Rani mlebu warung kopi sing biyen dadi panggonan kumpulane. Arga lungguh ana pojokan ndelok berita ing HP. Ora suwe Bima mlebu karo awake rada tegang. Aku ora nyangka ga kowe nganti nyebut aku politis oportunis ing debat wingi. Kuwi ora bener. Aku mau ngomong fakta, Bim. Kowe saiki luwih mikir kekuatan tinimbang rakyat sing biyen kowe bela. Ujar Arga nesu. Ora kabeh sing ora sepaham karo kowe iku salah nggah. Aku mau duwe caraku dhewe. Rani dadi penengah, nanging loro-lorone wis kadung loro ati. Nalika Bima lunga, Arga meneng suwe. Ing atine Arga kangen masa mbiyen. Waktu dheweke lan Bima ora ngomong politik, wong ngomongke cita-cita. Nanging saiki kabeh wis kabur amarga ambisi lan gengsi. Wulan kampanye terus mlaku, debat, baliho, berita media, nanti gosip panas dadi panganan saben dina. Rani sing ndelok saka kadoan mung bisa ngelus dodo. Amarga loro kancane wis kaya lali sapa sing sejatine dadi kanca. Nalika dina debat pungkasan teka, loro calon padha tampil. Nanging ana momen sing ora dikira sapa wae. Nalika giliran Bima ngomong, dheweke ngucapke tembung sing ngagetake kabeh. Aku ngerti, politik wis nggawa aku lan Arga dadi musuh. Nanging sadurunge kabeh iki dheweke iku kancaku sing paling jujur lan gagah. Yen wae kabeh politikus duwe ati kaya dheweke, aku yakin kutha iki bakal luwih maju. Arga sing lingguh ing kursi sabanjure mung bisa nyawang lan kaget. Ana rasa haru sing ora bisa disembunyiake. Nalika debat rampung, Arga maju nyedaki Bima, banjur ngucap lirih. Adewe iso beda pendapat, Bim. Nanging aku ora bakal lali kowe kancaku sing tau mbantu aku sak wektu angel. Rani sing ana ning pinggir ruangan nganti ora bisa nahan nangis. Pungkasane kabeh wong ing ruangan iku padha mberdani loro tokoh kuwi amarga kejujuran lan sportivitase.